kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tejomaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil ora duwe hak tumraping kayangan. Ning mergo saka apa kagawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora mergo kowe ndone rasa gething keburu sengit karo Semar to, ha? Ha? Bathara Guru ulun bayang ning kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badrana ya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar mergo kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, mergo aku ijek urip ana ing jana luka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak bibiti perkara karo Semar sirmu lak ming kepengin jongko karo aku to. Kaya iki kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong iki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bunga hatimu seneng pikirmu mergo kalau mongso kowe jongko matine Semar. Bebasan angel mijet boy ngeranti suwe banyu sinari. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetane atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe goro-goro tak ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir, kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi to kuwi? Pinter ya Sumarina. Nimang Sukmana mangadil kowe. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Badrana ya. Ya kurang ajar ta ya. Ayo bapak yo diceruk ora nganggo pak iki. Bapak Semar. Sawetara lenggah ana ing pendopo kabagungan. Padha raharja sak praptamu, Semar. Ha, wedhus. Karo wong tuwa ora ngajeni babar blas. Kosek ora perkara ora ngajeni. Sampean rawuh mrene iki sing dadi tuan rumahku. Carane kraton aku nalendrane sampean ratu sing rawuh ning negaraku. Dadi isih dhuwur aku derajate Bapak Semar. Sakarepmu, sakarepmu. Nek ana walate sangganen dhewe. Upama kewalat wis wingi-wingi, Mas. Nyatane tekan semrene aku ora tau kewalat karo kowe, berarti kowe ora malati. Jane diantrano cah siji kacan mbuh kaya. Kowe iki jane ngopo to? Lah kok dadi aku tok wenehi undangan dina Rebo bar ngisak. Aku tok kon tekan neneng omahmu ki tulisane tasakuran gendurenan. Lah besek endi? Ki wong nek gelem teko ming ana pangan ki ya kaya ngene iki. Nek teko aja omong-omongan ora tau gelem, rembugan sing ape-ape ora tau gelem nek ana tulisane gendunen menyang nomor 1. Jebul. Aku diapusi. Rawuhe bapak wilujeng, Pak. Lah ngono kuwi tak wangsuli slamet. Lho, ateng pundi slamet? Tegese ora ana alangan sewiji apa. Syukur, pengestuku tampan ana ya, Semar. Ya, kowe iki ngaturke bekti orang pengestoni sekali-sekali. Ora masalah.
6 wonten Jawa. Ngaturke bekti karo mara tuwa. Inggih, napa pun rawuh. Lho, la iki apa? Nang ngarep dhewe iki begogok iki. Mula kacamata ribenmu iki uculana. Wis peteng sing nganggo kacamata riben. Bapak Semar kula ingkang putra mantu ngaturaken bekti kula kunjuk Bapak Semar. Bojomu subur men. Wong tua tuas. Sing dimatke ming bojone. Ijolan iye, eh. Buadut lah. Ayo, nem tak tompo. Mengestune bapak tanpa nono ya. Kula pun dinggo cimat paripin daya noneng kasantosan Rama. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kowe iki rande apa-apa piye? Bapakne mara tuwa teko kok blas ora ana sing metu. Sumure asat. Eh, rak yo. Kowe iki rak lengganan pam. Pam apa? Ora nyambayar dipedhot plempempe. Wis sekecake tanpa dahar, tanpa ngunjuk ana tetembungan warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ta, Pak? Ayo, iya. Nolo gareng padha rejo sapratamu. Kamas, kamas telek. Nolo gareng padha rejo sapratamu. Slamet, Gong, slamet. Niring sambikala tekaku. Pengestuku tampan ana ya nolo gareng. Ya, tak tampa wis ndak gelo atine. Petro, slamet, Tru. Pamujimu slamet, Le. Le sapa? Bagong aku nek nyeluk kok ya Le to. Ma, Bagong ngono. Iki nang kekuasaanku kowe. Iya, iya. Wah, pendapamu apik. Ngece. Mbok kira berake nyumbang gendeng. Pendopo separo gendeng separo seng kok. Kowe iki ngece. Selamat kamu, Tru. Selamat. Pamujiku ya, Gong. Heeh. Enang apa, Bagong? Kok kowe kok kadingaren? Lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalake aku, Pak. Nyalake sing njaluk lakon. Dadi iki disetremeng upama aku kuwi dilupotke, luput sing njaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Heh, ya wis ora apa-apa. Nek ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Wis sesuk meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana njaluk ganti. Wes kena dilongi bayare. Wis mung kudu dilakoni apa-apa iki. Ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Ayo. Andra ingkang puspita. Kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Iki wose wigati iki dikandhake sikik terus lagi mengko handra ingkang. Wah, iya rung, rung tau melu jejer. Iya. Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nili ana nang jero omah, wis ana semen telu. Ngiring omah kae wis ngrumbokke krakal aku saka kali. Heh iya. Niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa. Bangun desa kuwi tegese bangun ora kok bangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karang Kadempel tak batun, tak bangun. Ning batine masyarakat pring apus wis sampe kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh, ngarep omah kae arep tak cor. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki pring apus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang kalen. Monggo ora mili. Dadi siji sing mahayaku ki
kepengen bangun desa kuwi supaya bersih. Tegese kersikan kuwi ya ngibaraté kaya dene iso nuwuhake kesehatan. Ngono ta, Mir? Papan panggonan lingkungan sing apa jeneng kuwi? Resik. Kuwi bakale nuwuhake kesehatan yang raga lan jiwa. Nah iki arep do takjak ayo ta. Padukan pring apus ki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyop. Merga lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki. Iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat iki ketok le panas banget iki merga wit-witan wis ora ana. Ha iki merga lapisan ozon iki wis menipis. Ozon iki apa, Gong? Sirup. Kae orson. Wah, lah kok iso omong kok radong. Ozon iki apa to? Nem, ozon iki apa? Ozon niki pelawak saking Betawi. Kae jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantariksa. Entah, Pak? Wis. Mbah perkara bener apa luput? Sing penting aku iso jelaske ya, Pak. Ha iki arep tak bangun. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik, tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek ku bangun fisik ana ing desa pring apus iki wis kelakon. Apa ta sebabe arep tak gawe gotong royong? Mergo jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa mak karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa pring apa sing ayam ayem trentem nering sambikala uripe kebak ing kabungan. Ngono ta, Pak? Iya. Anjing kang gosek-gosek. Ora kesusu to. Bola-bali kok meng hundrah, hendreh, hundrah, hendreh. Ya apa ya, Pak? Eko sike, eko sike. Ya, kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Ha iki ngene. Rawuhe Bapak nolo gareng karo Bapak Petro. Kuwi tak suwun apa duwemu dolen, Pak? Kok didol kuwi nggo ragat apa? Iki lho, mbangun desaku. Kok sik sing dadi pengareping desa pring apus ki sapa? Aku. Ha kok sing didol kok barangku? Ha kowe bapakku. Kowe ora seneng nek anakmu ora sukses le mengadakan pembangunan desa pring apus. Ha kuwi jenenge kowe iki mbangun desamu ning nyengsarake sedulurmu. Luweh becik sedulurku sing sengsara, mbangane kawulaku. Nek ngono ta? Montormu ya matu diri maji to. Aja kae nggo golek ramban ngalor ngidul e. Nggo makani wedhus e ora. Wedhus e idol sisan. Dadak karo koso golek ramban. Terus? Trontongmu didol. Ah, jemah. Moh ae dinggo golek wedhi kok ya. Nggo urip sedina-sedina kok. Ha iki aku nyuwun pengano apa iga pretek le Bapak. Piye carane supaya apa sing tak tindakke iki bisa kelakon? Neng aku mau ngebot-boti para kawula. Aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Mau aku. Aku pengarep e. Darani wong tipis. Neng asline ya tipis tenan. Cek. Nek kowe ndi duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku. Lah sopi? Sopo? Sopo? Kowe iki rak ndi bendoro to? Ndoro Pandhawa. Ndoro Sinuwun Ndorowati. Sinuwun Mandura. Pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik. Luwe-luwe kowe nganggo soposral. Apa, Pak? Soposral. Mari ra jegese pro po nel. Proposal ya goblok.
Menapa sal? Ah, daturke ndoro-ndoro. Heh. Mengko mesti entuk dono saka daramu Pandhawa. Aku izin, Pak. Aku wis terlalu membuat gawe ndoro-ndoro iki kabotan mergo duwe abdi aku. Aku mau aku. Kelangkon lan orane. Gonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku, ora ya saka aku. Mergo wis tak dadaki, Pak. Terus? Bojoku pek tukunen, Tru. Nek carane ngenten menika kula mah, kula wegah nek carane ngenten iki. Kula mah nek carane ngenten iki. Lara ati kula. Ora ditanyol-tanyolke ngono iki lho. Nem. Sore-sore kok gawe hawa. Ha terus piye? Aduh, mambeng atiku, Pak. Hendra ingkang nah iki puspitorum. Kasiring samirana mrih. Sekar kadung oh ngas gandanya oh Om Mabeh raras renaning griya Om susah aku, Pak. Susah tenan aku. Aku kebacut biawarake mring kawula sak desa mring apus tak kelumpukke nang omahku ngene. Aku nyewa tos sistem. Sound system ah. Tak warak-warake. Aku kepengin gawe kesejahteraane masyarakat sarana aku mbangun mring apus. Ning barang aku lumpukke dulur-dulurku blas ora ana sing bantu. Bapak ya orang bantu terus piye? Aku kudu golek srana nendi wis, Pak? Bayangno. Monggo aku mesti isin. Tak wangeni sok minggu iki wis wiwit gotong royong. Ngecor, ngecor, ngecake semen telu kae. Wis enten semen telu ki ngecor ki arep tekan ngendi? Wong ngecor ki paling ora semene ki ya sedya 150 sak, ngono apa piye 200 sak. Sing go tuku gundulmu ya malah nesu to kok nanti omong kok malah nesu ora amin telu ae oh kowe adol pit ya piye gong piye dalaku nek kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng aku ya wong ra duwe bapak iki ya wong ra duwe apa kowe tegel bapak adol opo-opo supaya penjangkane anake kelakon tegel oh laitan aku iki wong tegelan kok santai aku ning yo mesano bapak wah wis pusing aku to apa-apa wis kontal apa minggu ngajeng para sederek kita kerja bakti para sederek-sederek kula dusun pring apa sampun ngantos ngedalaken menapa-menapa nyamikan kula piyambak wis tak si, wis tak gorengke balok itu oh iya balok balok wak kayu rumah kamu karo wae tak gaweke teh tanpa gula ayo sak anane aning sing arep digosrono mbangun apa coba
Mongko mbutuhke werna-werna pojok kae wis tak kocaki, wis tak apa jenenge? Pondasi sing wis umum kuwi. Oh. Mengkari ngedekke, mengkari golek wesi. Wae. Aku iki nyolong entuk loro e. Aku ngarep bangun desane kok nyolong kuwi lho. Wis apa-apa ta sing penting ora dienggo Robin Hood e. Oh. Nyolong nek dienggo kesejahteraan masyarakat. Iya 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 iya. Lah terus arep piye? Piye men, ra meneng wae ora mencap-mencep kowe. Aku dhewe mbagas kowe iki bingung. Sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa ya aja sok janji. Lah iki lho ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik. Wong iki diukur karo kekuatane, ngono. Aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol nggayuh wulan kakean gluduk kurang udan. Kowe iki suaramu ngebak-baki desa. Ning ora tau ana nyatane. Nek caramu kaya ngono kuwi, engko nek kawula ora percaya karo kowe, masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye? Mung janji-janji tok ora ana nyatane. Ngendi sing arep ngecor dalan? Endi sing arep gawe WC umum? Endi sing arep gawe pos ronda tok ucapke kabeh. Ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu. Ora coba. Nek wis kaya ngene iki sing susah sapa? Arepo aku ki beda desa karo kowe, aku wis manggon ning Karang Kadempel. Ning nek ngerti gegayuhanmu ngono kuwi, adekku ki melu susah. Mikir mergo kowe iki anakku nek nganti apa sing dilakoni anakku ora klakon, kowe wirang, apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar, heeh. Bagong kae sapa to? Anake Semar. Memper wong bapakne wae ya kaya ngono. Ora meng mirang-mirangke bapak. Kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Garing. Kae adine sapa? Adine Petruk. Kowe iki wis tuwa ning uteke kaya bayi. Heeh, ngresuk nek ngombe iki aku jane, Pak. Udus. Aja kaya bayi, aku ora iso disape, Pak. Cerewet. Batukmu monstrok yo. Kok andani kok mesti sembrono, ha? Mumpung saiki durung nglakon, mumpung saiki durung nglakon. Kawula pring apus desamu kene kelumpukno. Kowe ngumumke nyang kawula, apa anane dikandhake nek Dono Prabaya urung mlumpuk. Mula nggone ngecor dalan diundur. Maju Pak kula ngecor. Maksudnya waktunya dundur piye? Njaluk waktu telung sasi, patang sasi supaya iso lakon. Ning apa sing tok janjike aja tok apusi. Tegese tetep kudu tok lakoni ning njaluk mundur mergo aku percaya penggalih kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi. Ning nek kowe ora gelem mundur tok tekati, kowe nyengsarake awakmu dhewe. Urung ora urung mesti mung kowe adol apa-apa. Pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol. Kuwi ora apik. Sing ngomong sapa? Pekarangan aku ora tuku kok. Mung entuk tinggalan kok didol ora masalah. Wis payu wae, Pak. Lah ra tenan to. Buadut tenan kok. Iki mengkari tanda tangan. Wingi aku dikon tanda tangan ra iso. Oh. Anjuk, piye lah iso payu kok? Cap jempol. Cap jempol iki jempolku pas loro. Terus iki sesuk telung dina kasih wis payu. Mbok kuwi ditukokke. Aja. Tak nggo tuku lemah meneh. Nek ngono kuwi apik. Ngedol warisane bapak ning tukokke lemah sing luwih jembar tok tomboki. Sing ngomong sapa? Luwih ciyut. Panjen setan kan. Kuwi apike dikapake ngono kuwi blebeke nganti mati mbok wis. Wong cah kaya ngono bapak ya betah-betah ngopeni. Mula unduren diundur. Ngono. Njaluk wektu karo kawulamu pirang dina, pirang sasi. Sak kuwate, sak mlumpuke duitmu. Isin aku, Pak. Ah wis tak deki tendae. Ngendi? Dalan ngarep kae. Eh, eneng tenda cilik mau kae. Ah kae nggo mlumpuk masyarakat. Terus engko karo nggo nyampur semen. Oh. Lah nyampur ya gotong royong. Gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen.
Wiza. Ha iki membengkak meneh malah. Nyewa molen. Ayo kuwi. Tukoke wae ah, cah cukup kok. Wae. Sing isine nanas po gedang. Ayo molen panganan karo molen semen. Goblok banget cah ora. Sing isine nanas ki nggo giling apa? Giling mripatmu ki piye? Gareng aja emosi. Mangkel aku suwe-suwe. Wis ngene wae, Pak. Bagong ki anake bapak. Iya. Bagong ki anake Semar. Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku ki ngerti kowe ki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap ki ming lahir tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong ki meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah, Pak. Bagong, Semir. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe, Gong, ora sembrono lho, Gong. Bapak ki wis ngendika, tur aku ki wis ngerti sapa jatine kowe, bapak ki wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Oh, bapak aku tak takoni, Pak, Bagong enak kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapak ki wis crita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki mbiyen ngetutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petro. Mula bapak tau kandha, kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura. Mergo ucape kae dugeni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho, Gong. Aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa leksanake nggonmu mbangun desa wis cukup. Dundur wektune rasa ngucap sing aeng-aeng. Ngene, Pak. Reng, truk, mar. Aku arep omong karo kowe. Aku iki nek nganti gagal pembangunan desa pring apus isen. Monggo tumrap Bagong aku mbangane isen luwe mati, Pak. Ngendika sing apik. Kowe mundur nem. Tutuk ketel dasmu lho. Tenan aku terima mati tenan, Pak. Yakin aku ora goro, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, ora ujar ora kaul. Najan ndo ngerti dalane. Aku munggah nang kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok mengguwe gegayuan kok ora kelakon ki? Dewane sing ora adil, Mar. Sidem jroning masewakan wadyagung tanpa sabawa. Kaprapan dening Sang Nalendratama. Mangu nengi lirwu sing tuka cipta berbuti mandana raras ing ong ong nalika semanten wis kawiyos ucaping Lurah Bagong ingkang dipun kuwatiraken dening Lurah Semar Badranaya. Ndara Dasih ngendikaning Lurah Semar bilih Lurah Bagong boten kenging ngucap sak pikajenganipun piyambak langkung-langkung wantun prasapa ndadosaken gara-garaning kayiwangan Suralaya dados supoyang payingan sanggaring para widodara widodari para jawata para dewa para dewi krana midhanget prasapaning Lurah Bagong tumyup saking dirgantara Sang Hyang Jatimurti prapta wonten ing bale wismaning Lurah Bagong. Mongki nek dikandhane ora gugu ya wis kaya ngono kuwi. Bareng Bagong muni aku trima mati munggah ning kayangan gugat ning kayangan Wirataya. Iwang Pikulun Bathara Guru Tru. Wah, Bagong iki ngandhan-kandhanane ngeyel. Ning ora apa-apa. Mbok menapa bapak iso wangsulan wong Iwang Pikulun Bathara Guru kuwi adine bapak. Ayah ya muga-muga iso dirembuk. Kono wong kok malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok iki papat.
Ya diam tenan. Karo sapa-sapa kok ora ndi? Gong wer tok petok. Iki Bathara Guru ya, nyok. Weh. Lho, kok yaene lagi menyang. Murite lek ngenteni ra ya ciloko to. Wedhus, wedhus. Kuwi Bathara Guru, dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan. Walah kulon praga. Kulon praga ngendi ajare Sri Kayangan? Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok Cak-cak piye? Jare Surabaya. Kuping iki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manik Maya. Ya Jatimurti. Kuwi adine bapak. Wah. Wow. Slamet, Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya, Tru. Aku sing keweden ki aku e, Bagong kok ya kepenak wae ngene lho. Aku ya gumun. Om bilahing. Lho, malah janturan. Awik no mastu namat sidam. Bagong halus banget. Wangsulan, Wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun. Pukulun Ulun ngejawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Mbak? Ulun ki aku. Antil modar we. Jare Semar ganti ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki le ngedongke Bagong suwe. Ene-ene tak andani ne. Basa dewa, heeh. Kuwi nek ngarani aku ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki ulun, kowe kita. Kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong, dalem ulun kuwi aku. Ah, telu saiki. Ki ulun, ulun, ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah kok. Dibol telu ya ora masalah. Pak, kowe bae sing ngendika, Pak, nek Bagong kuwi ora rampung-rampung. Kakang Semar, apa guru? Kula ingkang sowan, Kakang. Iya, iya. Slamet tekamu kamu. Basa, Mir. Karo dewa kok ora basa. Iki adine Semar, Gong. Ayo aku mau nyeluk Om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk Om. Kuwi iki guru adiku. Slamet tekamu guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambi kolo. Kula ngaturaken bekti, Kakang. Ya tak tampa, tak tampa. Bekti kula Pukulun. Dari Bathara Guru kok Pukulun? Bathara Pukulun apa Bathara Guru? Ya nula gareng ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng, reng, reng. Ngapa? Kowe raku grup kita. Ya, sakarepmu, sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Iya, iya, Petro ulun tampa. Pangestu ulun tampanana, kebat kita tampani. Telu. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petro ya melu grup kita. Weh, gareng ki curang kuwi. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif. Bagong. Nun. Apa to sababe dene jeneng ulun prapta ana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen kladukwan iki kurang geduga. Mekaten nggih. Kula ngaturaken bukti kula kunjuk
ngerso paduka pukulun saking kita pukulun. Iya, ulun tompo. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten pigatos menapa ulun? Kita nyuwun periksa kelawan jeneng ul jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye, eh? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ya ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau mboten sanes kejawi namung Bagong putranipun Kiai Semar, Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayuwangan, nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti, tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama, ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud lare. Inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar. Tinimbang Nala Garing menapa dene Petruk. Mila sak mangke wangsal wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindhak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi iki. Kok ngapusi piye? Aku pengin doni uwuh ora kobong. Atene nek idu dadi geni do kaget kabeh. Angger tak idoni nyas, tak idoni nyas. Maksude idu dadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono ta. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah. Kakang Semar mugi dados ning kawuningan kayangan geger. Kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong sami kepelajar nungsang puyang ninggal dhateng Kayuwanganipun klebet Suralaya horeg. Rungkat Bali Martiyukunda. Nalika semanten tumuli kula niti priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang dawahaken prasapa ing mekaten Kakang kula nuwun sewu boten ateges kula wantun dhateng Kakang Badranaya namung Kakang kedahipun nglenggana dhateng kalepatanipun Bagong mila dinten sak mangke kula piyambak boten utusan dhateng sinten-sinten namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun pono kawan Bagong sak mangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger Kayuwangan satemah rengat Bali Martiyukunda manik Kakang Semar kagatri sang kapirangu berangkul kinempit kempit dosa ngerkenaning bawono ing oh pancen aku nglenggana lupute anakku pancen wis pancen disengaja mula guru mbok ya aku wene ana pangapura. Ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru. Supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan. Aja nganti diwenehi pidana mergo nggone wis keladuk wani nibake sumpah. Aja ya Guru ene ana pangapura. Ngopo to, Pak? Aku arep dijak nang ndi, Pak? Kowe arep digawa nang kayangan. Alhamdulillah. Cah kae radong kok ya. Kowe kok malah alhamdulillah ki apa? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti kayangan ki. Pukulan kula sagah dipun beto wonten kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngopo e, Pak? Ngopo e, Pak? Kok ngopo e, Pak? Terucat. Ngopo e, Pak?
kowe diboyong Bathara Guru neng kayangan kuwi arep diwenehi pidana mergo kowe wis tau tatesuki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat neng kayangan nek ora entuk probeya nggone bakal bangun. Aku ra isih elek-elek karo kowe to. Mulo edan no. Sumpahku tekan kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun neng kene kok aku wis ngandani karo kowe. Ucapmu iki padha karo ucape Semar, mulo nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke neng kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing Kawah Candra di muka. Asik. Aku rung ngados dasare, Pak. Wah, jan bocah iki Candra di muka ki apa le? Candra di muka ya, Pak. Candra di muka ki neraka. Waduh. Ngapa ya salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ame sumpah kok. Mesa sumpah Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong. Pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan. Dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu. Kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sak kepenake dhewe. Weh, la ya mah. Yen kita ora gelem, kita bakal ulun rudo paripeksa. Jalanan prapta ulun ana ing wismamu wis nganti sak kathahing para Durandara, para Jawata. Ingkang bakal rudo peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipanila dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong. Mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kosek. Hah? Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek ku njaluk ngapura karo kowe, kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru neng kayangan sago apa ora? Sago. Hei. Ora. Hah? Ora. Ora. Engko. Nek kowe diboyong neng kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago, tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso kecekel tukang mancing dinggo umpan ora tekan gone kanggo ngawaton ngomong wae cacing kepidak menungso ki ngolet butuh bales, Pak. Aku ki menungso kedunungan perasaan aku ra ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kesempatan mula nek nganti aku arep digone kayangan aku ora sudi, Pak. Aku mah nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to. Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Mrai ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku iki jane wis ket biyen. Ming mergo mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetane atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan iki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa. Terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Ismaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa. Tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil ora duwe hak tumraping kayangan. Ning mergo saka apa kagawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora mergo kowe ndone rasa gething keburu sengit karo Semar to, ha? Ha? Bathara Guru ulun boyong ning kayangan. Cemplungke sapiteng.
luputan tumrap Semar Badrana ya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudu ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar mergo kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, mergo aku ijek urip ana ing jana luka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak bibiti perkara karo Semar sirmu lak ming kepengin jongko karo aku to. Kaya iki kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong iki ayangan-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bunga hatimu, seneng pikirmu mergo kalau mongso kowe jongko matine Semar, bebasan angel mijet boy ngeranti suwe banyu sinari. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetane atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe goro-goro tak ucapake geger kayangan iki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir, kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi to kuwi? Pinter ya Semari Asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki sithik iso dibalekke dienggo menerjang. Mbok rasa omong kok aku susu mangkel lho omong. Kowe iki nek omong waton ngawur tur waton menyep njeplak cangkeme ora. Ayo. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karu-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala dewa. Lah nek tegese dewane dhe ora ngopo-ngopo to. Upama sumuk rak mung ngucul klambi to. Kowe senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku, Mbok Bagong, Mbok Gareng, Mbok Petruk, Mbok Pandhawa, Mbok gedhek-gedhekke permasalahane, Mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrimu bisa njongko ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kowe iso glindhingke mestakane Semar. Waton kowe iso glindhingke sirahe Semar kakangmu iki boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kula besmi bali resmanipun Durak Agung Kakang Semar. Banuwun. Nek mboten nonton Bapak. Dados napa kula? Matur nuwun nggih Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekki ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki ngono Pak. Bebasan napa jenenge? Apa terus jenenge terus? Apa? Lho apa jenenge? Peribahasa lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelip menyelam, menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Heeh. Tegese ngene Pak. Bathara Guru nek iso kalah jaluki Prabaya nggo mbangun desa. Ngerti Pak? Setuju to Pak? Kowe iki pikiranmu kok mung arep ngerampok wae. Lho, ayo dilahirke iki dadekke copet. Dadekke copet dong. Wis engko gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku, tak jaluki Prabayane aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandhele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Lah ora jenenge wis urik to kowe kaya ngono kuwi jenenge. Kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonamu ora.
ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro dalem, Pak. Rene. Bathukmu ndi? Enggak. Mungsuhmu engko ora baen-baen para dewa. Ya, nggih. Tak dilat mbun-bunamu, kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani. Nggih, ngestaken dawuh. Bun-bunan kula, Pak. Wah, mak nyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Gleleng iki aku arep ngajar dewa-dewa, Truk. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang apa? Melu. Hidupku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gak umur. Ngene. Ora dikaya aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Truk. Tetesan soalnya kula mboten lega ra sing manah kula. Menawi mboten belani iki lurah Bagong. Bapak Marasepo kula nyuwun dipun dilat. Sewates kula digdaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin. Ah iki anakmu apa? Iki ki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku ngleleng. Ngombok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo ki Lurah Semar kula trindilat dateng kula. Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nem nun batuk. Nggih. Lali kula. Nyen pangapunten Bapak Semar nggih batuk. Ngono bungkuk ora. Ngene wae mer. Ya saiki dijajal kadek dayane. Bapak ana menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, Mir. Kowe kok ku mau wani ora. Kok jengkelmu, Mir. Wong nyeneng penyani aku kulane kalian bapak mir sampun kados anak dhewe. Amun de panyongkrobo wong sing boten-boten. Niki ming demi keamanan supaya mengken wonten dewa sing mlebu wonten ing bale wisma panjenengan menika kula ingkang ngadepi. Kula wusu. Bojomu iki anu kok mbiyen olahragawan pencak silat to. Heeh. Wah kuwi potok mbiyen. Ngarat botok papate prel ngono. Padha aku. Aku ngarat kerupuk walu. Kerupuk aku kuat lho. Mau kerupuk kok dipamerke. Petro dalem, Pak. Nolo gareng Betara guru enek pancen gawa wadyabala. Dewa dirampungi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku meling karo kowe ya. Dewa iki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa iki aja nganti ngantem nggon rai wis ora kena mergo kuwi wis dipestekke karo sing gawe urip nek dewa kuwi pancen duwe derajat lan pangkat nek diantem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, terus nggen pundi?
ngantem dewa kuwi dodo medun. Dodo medun. Pupu angsal entuk. Weteng angsal entuk waton dodo medun. Ya Tru ya. Ha iya. Omongi. Nggak diantem nggon weteng ra apa-apa, nggon pupu ra apa-apa, diplotot wae. Kuwi le mari telung dina ra leren-leren. Ngatusane matuk ngono lho. Bagong. Tapi pusaka e. Ha iya. Kelemane nang kono kuwi. Eh, nalo garek karo Petro kowe mangkat to dhisik. Ndika ngestaken dawuh, Pak. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Tan samar pamoring sukma. Sukma sinukma ya winaya ing asepe sumimpen lenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyum pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati ong ong datan kawuso manjing wonten gulungi gupit sanggar saru menuk gantung capun nenggi sang iwang pramesti Bathara Kungawi sanggaring para Durandara pating bleber paring para Kresna butangane garatan. Bala Pak Sur tambur myang suling pepanden dalutak miwa bandera kakondo warna-warna pindha jala triana sri kawuryan Om Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra kencang warudayong pak pong buk boleng kali cedhe sapa sing gawe pun api di mboten nginten babar pisan bilih pono kawan Bagong berguguk mutawatun mboten purun kula boyong wonten ing kayiwangan Kakang. Mesti. Ampun jenengan menika kula kinten nggih kurang gawean. Nuwun sewu. Kirangipun menapa Adi Pramesti Bathara Guru anggenipun mangres sangganing para titah? Kewajibanipun kathah ning kok panjenengan menika ngurusi karo perkarane Bagong ing atasipun Bagong menika namung darbe kepinginan
kepengen bangun desa tu mulai ndawahaken prasapa. Mongko sumpahe Bagong menika mboten damel menapa-menapa wonten ing Kayiwangan. Lajeng panjenengan golek dak-dakaning pasulayan dianggep Bagong nrak pacak nrajang perbatang. Tumunten badhe dipun hukum dening Paduka Pradi Pramesti Batara Guru. Kula nuwun sewu lho. Nek upama Bagong dihukum panjenengan menika janjane niate napa ta? Kula kula nuwun pirsa. Kakang Naruto, menapa panjenengan mboten ngertos legetaning manah kula? Estunipun manah kula menika wiwit rumiyin mboten gathuk, tuwin mboten condhong, miwah mboten mathuk kaliyan Kakang Semar. Ah, talah. Ah, lutut. Lah terus lupetipun Kakang Semar menika menapa? Cobi kula nyuwun pirsa. Wong nyatane papane ya dewi-dewi panjenengan wonten ing Suralaya, Kakang Semar menika wonten ing jagat. Kula kinten Kakang Semar menika mboten nate tumindak menapa-menapa dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Ming penggalih panjenengan ingkang semunipun mboten jenak. Semunipun mboten tentrem menawi Kakang Semar menika nggadahi moga langkung-langkung atmajanipun Kakang Semar nggadahi gegayuhan. Monggo gegayuhan ora ana apa-apane. Nuwun sewu mboten wonten sambung rapetipun kalian kayangan panjenengan lepataken. Luwih-luwih sing gegayuhan para kawan. Hah, menika jenengipun panjenengan menika nuwun sewu lho. Panguwasa Kinarya Gada. Pemenang dinggo semenang-menang menika mboten mrayogi. Mong merga lambarane keburu sengit, keburu gething dateng Kyai Semar saat najanipun. Menika mboten sae lho, Di. Kula nuwun sewu tiyang menika menawi tandurane ala undu-undane ya sarwa ora becik, ning nek tandurane kuwi apik, undu-undane ya sarwa murakapi, menika sampun dados kodrating jagat menika ngaten menika. Nek panjenengan tansah nandur gething kan Kakang Semar sak anak-anakipun menika mangke nuwun sewu lho, panjenengan menika mangke badhe kewirangan. Nek dewaning para dewa kewirangan menapa mboten panjenengan menika sami kemawon mbebecer dhateng asma Paduka piyambak. Kakang Narada, menawi mboten nginten pendak-pendak kula menika nggadahi gegayuhan tertentu Kakang Narada ingkang dados pepalang. Lho, kula menika mboten mepalangi. Kula menika mboten badhe menging, kula menika mboten badhe menggak, mboten. Namung kula menika ngleresaken. Jernyatanipun kula menika kami itu aning Kayiwangan, kula menika duwe kewajiban nglempengke sing bengkong, benerke sing luput. Menawi Adi Guru menika badhe tumindak ingkang mboten sae nggih ketahuan kula emutaken. Menawi Adi Guru menika badhe menggok margi ingkang lepat ingkang kedah kula emutaken menika kewajiban kula. Ewadene menawi panjenengan dipun emutaken bebasanipun sampun wegah napa wewarah nampik pitutur becik, ha nggih monggo, monggo panjenengan nggali panguwaos. Kula sumanggaaken. Ning nek panjenengan menika mangke nandang wirang merga saka apa kalih para kawan. Ah, ampun ngantos panjenengan sambat kalian kula. Badhe kula dodho Kakang. Ha nggih, monggo monggo wis pancen ora iso dikandhani wis murka sumanggaaken. Indra kula nuntun timbalan. Bromo wonten timbalan pukulun. Yama Dipati wonten timbalan pukulun. Penyarikan nggih wonten timbalan. Aja ningkang cicir. Kulun keparengake dina samengko kita ngrudha peksa kelawan Bagong. Upama to dulure Bagong kabeh sartane wong tuane bakal dadi pepalang, kulun paringi purba wasisa kita wani kelawan Kakang Semar. Mekaten pukulun menapa dados dhawuh paduka badhe kulestaken. Ih, mekaten pukulun menika dados paduka badhe kulestaken. Inggih pakulun ngestaken dhawuh. Ih, pukulun ngestaken dhawuh. Eh, sakjane ada menyang nek ada wani karo Kakang Semar. Dah menyang ngono nek rada kewirangan mbok aja dundang Narada. Kakang Narada mboten tuwut. Mboten, mboten kula tak dados penonton kemawon. Kula tak sorak-sorak kemawon. Ah, mangke menika kula niki kewirangan ndak kula melu-melu, pokoke kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Narada ora melu-melu, ora melu garap pun cekap semanten. Nah, ingaten panjenengan mboten jumurung lekasipun Bathara Guru. Kula dukung. Kula jumurung. Kula menika ndederek, waton pernyanyi Adi Guru menika nggadahi lekas ingkang sae, gegayuhan ingkang sae. Ning nuwun sewu, nek pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten sae nalisir saking anggrang-gring kautaman. Kula nuwun sewu, kula mboten melu. Mekaten Kakang nggih. Nah, ingaten lenggah ingkang sekeca, kula piyambak ingkang badhe bondo kelawan atmajanipun Semar. Kanthi cara mekaten Kakang Semar sampun mboten gadah kekiatan mergo majanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Monggo, monggo. Ajeng mancemluke kawah, ajeng mancemluke wajan menika. Panjenengan iki gadhe purwawisa. Wis kana, kana Indra do menyang kana. Kowe do ora mikir wae piye?
Ming smago karo dawuh Adi Pramesti Bathara Guru, kowe ora ngerti ya mungsuhmu kuwi ora wong baen-baen. Ketoke mungsuhmu kuwi ming nala gareng karo Petruk karo Semar. Ah, nek arep do mlebu ICU ana do mangkat kono. Remuk kabeh kowe. Arep aja mau diwati ku tong jabut nyawa, wah kurang-kurang bejane jabuti untumu karo nala gareng. Do menyang. Indra Bromo yo mau diwati penyarikan mangkat dina iki, dina iki. Ngisraken dawuh Paduka Hyang Adi kula. Cede, sapa sing gawe nangka bosok dikopyok kari betone. Hah, remone ra lakon apa to Hyang Prasi Bathara Guru iki pendak-pendak dikandani kok ora gugu ae. Ah, tak tontone wae kaya ngopo kahanan kedadeane. Carian putra lamun kawakasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta wah Dewa do tekan kene ya Tru. Heeh. Monggo dewa ki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya. Kaya demit ya Tru. Heeh. Ning ngarepe kaya ngopo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan karo bapak. Nglabuhi karo celeng gudiken iki. Mumergo saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane kuwi ngopo to, Gong? Kowe jane ikhlas ora ngewangi aku. Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulih ana. Wis medis kandhane ro bapak didilat bathuke mbun-mbunane ro bapak men dadi wong degdaya barang tekan ngene ngundhamana wae setan wae. Ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning sirmu ki ngapa jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to. Jane sumpahku ki ora ana apa-apane. Wong aku meng ngomong apa anane. Neng mergo guru jane meng golek dadakane ing pasulayan karo bapak. Bekasan sumpahku kuwi dienggo dadakane ing pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, neng mbelani bapak. Ayo, ayo. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng cah ringkih kok. Wis didilat mbun-mbunane. Garenge ora tedas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok ming ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kok ya. Maju. Sabra. Waduh. Ora tak siapke linmas linmas ki. Arep do tuman ora. Wis dadi wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu lencang kemuka kok cangkemmu lencang muka gerak
Cegah gula. Berhitung mulai. Tempe siji. Sate loro. Goblok kira tahu bareng sudah. Sudah am sembrono. Minggir. Panjen kowe mau perang kowe mundur. Tan tangane karo Petro. Heeh. Pasrah keselamatan ya Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Heeh. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ong runanggana magawe gelari rawang wang ong iki dewa wa ayo Dewa tenan. Heeh. Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ah iya. Sing ngarep iki kok cendhik. Omong ngono kuwi gumantung wong-wongane kok. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarikan. Oh, Pak Cari. Udu. Bathara Penyarikan. Kewajibane nyatet nang kahyangan. Mula kok ngendi-endi bolpoin? Ah iya. Sing tengah kae kowe tepung ora tuh ngerti no. Ndereke sapa-sapa tau ketemu Rudiwa, ndereke Dura Janaka ketemu karo Dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis sampe wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya? Ora imbang piye? Ngarep ro ngarep cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae, Kang. Ha iso apa? Bathara Yama Dipati. Wajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku entong, mungsuh tukang njabut nyawa. Ha iso karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Ki ana ora sanggup catut. Ha. Hartaku kok apa anu nyatut untune ya mah dipati. Deke sadurunge njabut nyawa aku njabut sik. Monggo lek ku njabut ngeget. Ha iya. Mesti langsung. Udus wae. Kuwi senengane nek dikeplak bales, bales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nala garing tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Bathara Penyarikan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Pak Carik bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Pukulun Bathara Brahma bekti kula. Yo nala garing ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula. Yo Petruk ulun tampa. Bathara Grama Brahma. Hah? Bromo ora gromo. Bathara Brahma bekti kula katur. Yo Bagong tak tampa. Pukulan Yama Dipati bekti kula. Yo garing tak tampa. Bathara Yama Dipati bekti kula. Yo Petro tak tampa. Yama Dipati bekti kula. Yo Bagong tak tampa. Ora ngecer. Wah, jabut nyawa jabut untumu. Wonten menapa pukulun? Nala garing pripun? Aku entuk jawing wang pikulun Jatimurti. Ya pepundenku, nggih. Kinan bondo karo Bagong, mergo Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggahke ning kayangan, tak cemplungke ning Candra Dimuka. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange karping Bathara Penyarikan. Aku nganti kakang pulun Bathara Brahma lan kakang pulun Bathara Yama Dipati. Yen kowe puguh ora menake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pulun Bathara Brahma kuwi dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti rudes keles tanpa sisa lolo garing. Setyaki tinunun waduh. Gadaniro wirang tumandang. Ben lho, Truk.
setianiku garwaniro ing amen gareng kok suluke Setyaki amen ketok gleleng ora Sri Baladewa Narpati nah, iki ngopo iki ora rasa werna-werna to Gong nuwun sewu kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa ki mau sengajeng gawe kapitu naning Bagong gawe cintrakaning adik kula Bagong ora mawas menapa menika dewa menapa menika wadhe menapa menika wada tetep ajeng kula pepalangi lho kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu Bagong ora salah ora luput Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan gone sengit karo Semar iki asline ngono kuwi Buk terus neng. Ayo mana? Terus lagi tak takon karo sampean. Nek ora iso rasa dijawab. Tak takon karo sampean. Kena apa kok dewa ki ada sengit karo Semar ki jane masalah ya apa? Luwe-luwe Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalah apa kok sengit dulu? Kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, aku ngarep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa. Ketiban asta kula jengkelang ku wandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu. Ora minggat suara aku tiban tangan kene margane patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Leng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae ora. Aku brutu ya, Tru. Iya, iya. Kene mergane matimu mah maju kula ladeni Bathara Penyarian. Jabut nyawa, jabutan. Awas.
Wedan. Rong. Ngapa iki budha iki? Bingung aku tra. Mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke katroku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi ki jare kon budha. Kudu njoke sik kudu njoke. Kaya apik-apik oh. Oleh. Pokoke kutuk to geng kutuk ndasmu. Man mangkel aku. Ben, nganu aku ra entuk kesempatan ngantem e. Yo mau dipati nganti giloro bakok. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditonton kaya ngono. Ayo. Kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak go. Gong. Ora wis didilat. Bapak nungun pun-pun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabut nyawamu. Oh, lakon mati. Ayo. Tak selenggarake rekane nang kene iki, Badra. Dra. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar wae. Ilang nyawamu. Gong. Lho kok wangsulan. Pet-petane ndasku. Iso tangira, iso. Lho. Isih iso omong, isih nyawane papat e. Lho. Weh, Latara, kowe jabot aku ora mati, tak jabot kene. Aduh, ayo. Oyak-oyak kakang yo mau dipati. Iya wae, Bromo. Wedan. Kowe iki Bromo? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu Bromo Kumbara. Udu. Adimu ndi? Sopo? Mentili. Mentili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat siapa nyawamu? Kuwi nek ngamuk mataku lamur apa ya? Petro sing tok jabut. Sarae mendono. Ngawur tenan ora. Iya, cuman ibareke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekane kaya ngono ora geger diwa-diwa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumen dlepe tak jabut. Angking mangkel ku. Ayo. Apa ya kowe tenan ora ngono ndak dewane aja ora sangepe nae dhewe kok. Ayo. Piye nang ngene iki? Woi, Gong. Hah? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah Dirgantara sajake duka tenan kae. Terus? Mayo ngayom nang ngene bapak wae. Ah, mlayu ra iki to. Ya. Ha.
parikoten prayitno semuriris semuriris eko balik titi yoni gondo yoni omong Trisu Nyampurnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar piye dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa iki karo anak-anakku do mlayu kabeh kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar nggih menika pun Bagong bola-bali tak kandhake to Bagong iki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan sak mangke badhe lebetaken wonten ing kawah. Ah, kowe iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menapa kanjenenganipun Kakang Ismaya. Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Heh? Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Ah, mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jongko ya ta. Niate ya kuwi sing tok jongko ning sing tok nggo alesan anakku Bagong. Pak, kan nanti pak sing nukake semen sapa pak wis ben iki wae wong iki bapak iki mbelani kowe lho le menawi Kakang Semar purun tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dhateng kayuwangan apa ora gelem iki anakku sing tak tresnani sing jeneng wong tuwa iki notohke nyawa kanggo anake nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal awel pukulun mboten namung bapak nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Lho gareng ora sah. Wis ben Pak, wis ben. Tak bilanane adiku. Bapak wae sing lenggah neng omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya rek. Aja truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja karaku sisan. Wong loro sisan dadi mati ki wong loro sisan. Kuwi ki jane nek aku mati seneng to, Gong? bahagia dengkulmu ora aja nala garing aja petruk ning aku sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong aku kula nala garing aja ora apa-apa Pak wis ora apa-apa wis ben aku wae Pak wis ora apa-apa wis ben aku garing wae bapak lenggane omah menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani kowe njaluk apa ingkang dados lintunipun Bagong mboten namung Kiai Semar Kakang Semar nanging lebet nolo garing petruk kedah kula boyong wonten ing kayuwangan wong siji kok ijole telu piye kedah mekaten Kakang menika ingin dados panyuwun kula menawi mboten nggih Bagong ingkang kula beto piye nolo garing wis ora apa-apa Pak wis ora apa-apa wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben malah suwe-suwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawah musik to. Iya ya wis ndek ide ngono lho. Nek kowe arep ning kayangan iki dhek wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki kudu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nolo garing karo Petrus sing munggah ning kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih kula nderek pukulun nggih kula nderek pukulun. Nah ingatan kula aturi bidal sak menika sarang kalan selampaipun ingkang rayi iya iya takutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayo.
kowe saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo mati uripku aku ikhlas. Wis gek tok paido le. Katresnane kakang kakamu gek tok paido. Aku munggah ning kayangan iki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nanti aku ngeklasake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muga-muga Kusnul Khotimah ya to. Anjen setan ana. Lah witena piye? Wong ya aku ki ra menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Gareng kowe sing ngomong. Kukulon kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya. Aku titip anak-anakku ya, Gong. Titip bojoku ya, Gong. Aku ora ngopo-ngopo kok dititipi anak. Ngopo? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anakku mah ya aja kaya ngono to, Gong, ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Gong, aku tak menyang Ruktinen Karang Tumaritis omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegrak aku antara lah ngopo? Aku randek kanca. Aku nek goro-goro kancane sapa? Rasa nganggu goro-goro. Oh, ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya antara. Ya ya bapak ya slamet, kowe ya slamet. Nala Gareng ya slamet mulih kumpul meneh wong papa jantara. Ya. Wis rasa nangis. Ora aku meng gaya kok. Panjen setan tane ya truk mangkat yo nderek bapak ngundak bapak ana apa-apa aku tak ngrungti bapak kle. Lugon lagoning lekas Lukito linuting Lukito linuting kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu om es mamring sepi ke mongko mengkari telung dino aku janjani ro masyarakat arep miwiti kerja bakti bangun desa gak Semar malah minggat Gareng ya melu bang Petruk ya melu terus piye iki tapi kan pikir ketoke Semar Gareng Petruk imbelani aku ning jane nginggati aku nginggati masalahku wis kena aku rambudi daya sapa ya sedulurku sing iso bantu karo aku ki monggo Semar ki woi ya ding kelingan aku Semar ki duwe kakang ya kuwi kakang Tomblok Togok wah Siwa Togok arep tak jaluki donatur anggere ora ngekae atonyo Siwa Togok. Ben ora ngono ndak ora rampung perkarane. Siwa Togok Siwa Mbulak tak jaluki kabeh. Kejaba sawo kuwi aku arep nyuwun bambyantune Siwa Togok. Ki bapak nek ora tak slametke Gareng karo Petruk ora tak balekke nang alam donya iso kelangan wong tuwa kelangan sedulur lanang tenan aku. Wah. Togok aku rawa wa
aja kaget penggalemu ya wah siap-siap ke kabeh bondo didelik ke kendak tak colong wah aku teko tenan wah bektiku katur ya wah gawe kaget atiku selamat kamu lung pengestune Kang Togok selamat Kang aku ngatur ke bektiku katur ya Kang ya tak tompo kon janur gunung kadingaren wong adat biasane kowe kira tau gelem sobo merene pendak-pendak nderek kira tu gustine awake dhewe mesti aku dadak ngampiri lah kok ora kaya sak gedhakan iki kok kowe tekan ngomahku kuwi ngopo eneng apa lan wigatine apa moro kaki kowe matura karo aku Sorowito ora ana apa-apa kok gak ya ming sepi sepi tegese nang omah ki sepi nglangut mula terus aku dolan mrene wit mau esuk tekan sore kok ming delok TV terus ora ana kegiatan liyane terus entuk warta apa ana berita apa mbah lho jare delok TV aku ming delok iklan kok nek berita tak pateni ngono anggres mulai iklan tak tonton ayo kepengin tuku apa ta apa ngono iki lho gak oh ngono ta ya rasa sok tetuku duit kuwi apike dicelengi dinggahke rasa nggo tuku apa-apa mergo sok kowe nek kala mangsa kepengkok kebutuhan kuwi ora nrethek mrana-mrana ning duwe singgahan tur dasare kowe urip dhewe ya ta wong urip dhewe iki ora kepenak kancamu ya ming aku monggo kowe jane karo aku ki jane duwe rasa apa ora tau gelem-dulan ning omahku ki jane ngopo to lho ya ora apa-apa larang ya tangga teparu do sapa kok sapa kaya pitik maksude do dolan ning omahku ngono lho gak heeh ora kowe kok ya ora kaya biasane biasane mlathoki kayu biasane nek ora mlathoki kayu ya gawe bata arep tok nggo ngopae bata kok gedene 50 senti arep tok nggo ngopo kaya cor-coran ya saura-urane nek ana kepinteran ki tak karyake aku iso gawe bata ya gawe bata men atine ki ora sepi wong nganggur ki nek ming meneng wae atine mesti bakale sepi tur ya ana bab ding lung ana apa janjane aku ki metung karo kahananku kahanan sing piye kahanan sing tak lakoni kira-kira 7 dina kepungkur malam Jumat kliwon wingi haang ngapa kowe ngidul apa ora ora lah kok sepi aku turu wit sore lah aku bar menehi sajen karo kerisku kae terus tak tinggal turu pamrihku ya golek impen lah kok tekan tenang nalika tengah wengi meh lingsir aku ki ngimpi ngimpi apa kaget atiku ora kandhi kanyono-nyono kok omah kene iki kaya ketekan nalindra nalindra tenata sabrang udu sandangane sarwa apik sandangane sarwa becik mongko nite kereta kencana jluk ana ing omah kene terus mlebu terus sak pejagung karo aku ning tak tiling-tilingke paningalku tak mat-matke ratu mau dudu ratu sabrang lah sapa sing nganggo sandangan apik sing nganggo sandangan becik iki kok kaya ponakku dhewe ponakmu sapa anake Semar ya kuwi Bagong mongko Bagong iki sak jek jumlek ora tau sapa mrene nek ketemu karo siwone ya aku ming netel apa sing tak nggo
aku nganggo jam ya dijaluk, aku nganggo gelang ya dijaluk, nganggo kalung kesehatan aku ya dijaluk. Pokoke mung dirampok karo sing jeneng Bagong. Lah kok ora kandhi kanyono-nyono kok bocah iki tekan kene. Terus lah ya jagongan karo aku sauwen-uwen monggo blas to, anak Semar iki ora ono sing tekan kene. Monggo jane Semar iki adiku lho. Lah iya, ya kondange ngono. Heeh. Ning kok ora ono sing tilik karo Pakdine, ora ono sing ngaruhke karo Pakdine. Lah kok aku nganti ngimpi kaya ngono kuwi werdine apa ya, Lung? Kuwi jan-jane mung tom-tomen. Kowe iki mung kangen karo anak-anak ini Semar. Ya arepa kowe karo aku kuwi mapan ana ning tlatah Sabrang. Neng dipestekke utawa ditakdirke dikodratke nek Semar kuwi dadi adimu. Lah iya. Nek le pisah wis pirang-pirang abad. Wis suwe banget. Arepa kaya ngono ning sambunging sedulurke ora bakal iso pisah, Gob. Iya. Nek kok sing tak kangeni Semar kok sing teko anake. Lah kowe apa lali? Jaman kowe njaluk kanca urip ning alam Padang kowe diparingi aku. Heeh. Semar njaluk kanca dok nalika urip ana ing jagat diparingi Bagong. Ho-ho. Dadi derajate Semar karo kowe iki padha, derajate Bagong karo Bilung kuwi padha. Oh, mula nek kowe kangen karo Semar sing teko Bagong kuwi padha wae. Padha karo nek Semar kangen karo kowe sing teko aku kuwi ya sama dulu. Sama saja, sama saja. Ngono lho maksude. Ho-ho, ning apa ya bakal tekan kene tenan yo cah edan kae. Wis rasah tok arep-arep malah entek-entekan kowe. Engko bifete dijaluk, kursine diusung, wong kae iki wong nekate ora jamak-jamak. Ning aku kok duwe pandhakwa lho. Pandhakwa piye? Dina iki kok ngarepan kuwi jagone do tarung. Lah karang do nyoba e. Oh. Brenjake do ganter-ganter. Suarane wit esuk mau ora leren-leren. Nek kowe sing teko ora mungkin, mesti ki eneng wong sing arep tekan kene. Ya muga-muga bener wae, Kak. Ing. Rekat lambaing rata tanpa lara. Prapteng sukune ngargeram kang tumingal. Ong geram kang tumingal dendeng saingga praja. Ong kocap katarita nalika semanten eling-eling ki lurah togok niki Sanghyang Catugoro ing Jawantah sak ciptane dadi sak sediane ana ngraosi bilih jurang porong badhe ketekan dayuk. Dada sakuling mangke ingkang bletek-bletek saking ketebian. Mangono pangudas marane ora liya kejaba mung ki lurah Bagong. Ingkang sowan ngersanipun ingkang wa ing padukuhan jurang porong. Mangkono pangudas marane ki lurah Bagong. Assalamualaikum, Wa. Wa. Aku rawuh, Wa. Betegak. Wah, cangkeme wis ketok. Ngandel ora. Ra ming padha karo di isin-isin kita kowe, Go. Lha kok kaya suarane ponak aku Bagong ya, Lung. Sajake. Wah, aduh liwat iki, Wah. Lawange ndi, Wah? Lawange ngarep kuwi cah edan. Oh iya, cah kentir. Wis aja tok wangsul ndak malah ora kajen kowe. Aku sowan ya, Wah. Potok. Oh,
kogok yang malegak legok terembilung kang sorowito kang sabo bandil ing om toko-toko kok lambini wong tua diewer-ewer selamat gong mengestune siwa melujeng wah aku ngantar ke bekti ya wah iya tak tompo Bagong selamat gong weh mbiti bilang andeng bilang lali aku selamat wah bilang nanti aku ngantar ya wah tak tompo Bagong mengestune wong tua tampan nono tak gegem dada gua kok cilik terus toh wah ya karang kayang ini ki wujudane sing penting sehat sehat ya wah sehat jiwa togok sehat wah yo selamat sehat le cah bagus sanggemi ngasih doa wah mbak uwes gue ngopo lho ngaruh jeneng wong tua kok mesti ngopo-opo sakwe nake dhewe jane gue ngopo kok janur gunung kadingaren dia nomamu saya apik wah kok dadi saiki aku iki ndherekke ratu sabrang ratu sugih-sugih apa-apa biak-biuk kowe butuh apa tukoke butuh apa-apa tukoke kae gambare sapa e wong gambar kuno kae to sing ning buri kae to heeh nganggo sandangan Jawa nganggo iket mbak nganggo iket kok lambene ora dawa top plester wae aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa mung ketokke demes kok asem iki iso dikon to iso kae nek dimati kaya rupaku lho wa tapeke ya wa lah ra tenan to apa-apa ditembung to gawanen arep tok go arep tok nggo majang ning omahmu apa heeh apa wis ditembok urung sandalke kandang kebo asem lho aku ini nengkono ki pada ke abdine ratu Gombinatoro langsung gambari tendel ke kandang kebu ngopo onopo ini wa aku harus matur matur apa kurang-kurang bejane sisil sembire sisip sembire sisip sembire kowe kelangan adi wa lho adi sopo Semar kok kelangan Semar piye maksudnya aku ini mbah namanya niat kepengen bangun desa aku ngelumpuk ke Semar karo Gareng karo Petro mau namu kabeh iya dedrek rembukannya aku ini jane randi ragat aku terus nganti sumpah ro Semar mar nah nganti aku rak lakon bangun desa aku sumpah aku gugat neng kayangan ngono kuwi Semar wis ngelekke Bagong aja wonten nyelekep omonganmu ki padha karo omong aku nang aku ora percaya lha kok jebule tenan piye pikulan nah, pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid terus arep boyong karo aku arep boyong karo kowe dunggaken ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah kayangan geger jare Bale Martyo Kunda manik rungkat us kuwi omong sapa kaya ngono kuwi Bathara Guru Semar ya ora percaya terus Bathara Guru anu Semar ngandake jane lemu duwe areng luputke Bagong mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru geger pokoke aku ya wis ngerti nek Semar ki ya ora cocok karo Manik Maya ki wis suwe. Lah iya. Perang. Dewa-dewa kalah karo aku ape. Wah, kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik rasa njaluk ya. Menang perang. Aku ki terus bapak Bathara Guru teko aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoknya Bagong tak boyong terus Semar muni ngene iki nek Bagong arep tak boyong iki jole aku Bagong aja tak gone kayangane iki jole aku sing muni ngono Semar kowe lah terus Gareng ya muni ngono aku ya tak gelem dadi jole si Petro ya muni ngono lho terus
Semar diboyong neng kayangan karo Gareng karo Petro. Lho. Nek ngono kowe saiki ijen. Ijen mula aku mrene iki sejatine arep genahke gok. Wo. Apa? Si wong iki jare kakangne bapak. Aku ki sing tuwa dhewe. Nomor siji aku, nomor loro bapakmu, nomor telu Betara Guru. Wo, terus kae? Bilung kae? Anak tikus. Kudu iki ki ya mu iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok rabang. Gundulmu atos kowe iki mbok ya dilerani le seneng main ngono ra. Ratu kok abang. Terus aku ki mbarepe nomor loro Semar, nomor telu Betara Guru. Aku iki saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi mergo nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane dia anak Manikmaya. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa Teoge-oge. Teoge-oge togok. Aku pasrah karo Siwa Teoge-oge supaya nyelametke Semar. Nek Siwa togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakange Semar. Mung aku. Tan rimane Bagong suwek. Waduh. Piye lho? Ha wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan kowe ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku terke nang kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong terus nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuke gunung ngendi? Kemukus. Utu. Himalaya, Himalaya, Himalaya iki ngendi aku lah dong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake ro dewa sing tunggu, Kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkarabala, Balaupata. Cingkarabala, Balaupata? Heeh. Kuwi buta loro. Loro-lorone nggawa gada, nek kowe ora dikeparangi munggahing kayangan kowe lagi mlebu ana ing Kori Sela Matangkep dituthuk gada sirahmu kowe pecah mati. Waduh. Mau kayangan iki gawat to, kono bodigate wae. Sawet Cingkara Bala-bala apa to? Heeh. Ha terus kowe salin wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa kowe? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? Asik. Wah iki aku kan gleleng tenan iki. Janaka kuwi Bu Agus ora jamak-jamak, pokoke aku ngono nek dalan nek dibajul wong itu aku kan mampir sik lho wong. Ojo Janaka kuwi jual mahal. Wis ora tak jual murah pokoknya. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ana ing kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksudnya aku aja nganti tok gathuk-gathuke aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki lek dandan piye? Ning aku bagus ta iki? Bagus. Kaya Ndara Janaka ta? Heeh. Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Kudu sesingitan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Meripati merem. Merem kabeh, ora merem siji. Gua arep tok-tok. Ora.
Aku sale curiga karo kowe, Gok. Kok meneh ora? Siwa? Ha. Ora omong. Mm. Ngambet-ambegan. Mm. Tak suwunke karo sing gawe kostum menengo. Ora wangsulan to. Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. Siap. Wis ngambet-ambegan. Wis ngono ya tata-tata aku tak ngerapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwunke karo sing gawe urip supaya kowe iso malih Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki ming Raden Janaka, sakjane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kuwi arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Aduh. Wah, suwe cangkemmu lho, Gok. Ile ngampet wis ket mau e. Omong wae malah pidato. Gewes. Ya wis, gewis, toto-toto. Gewis, tangan ini dodo. Ing. Tan samar pamoring sukmo, sinukmo ya winah, ya wengah sepi. Sumimen lelenging kalbu, pambukaning warono. Hong. Iling-iling. Nadyan wujuding pono kawan parandiri diwongi jawanta milo sak ciptani dadi sak sedyani ono katarimo panyuning kelurah catu goro hilang wujuding kelurah bagong nenggih panengeng pando satru yang madu kelurah Raden Janaka. Nemoni lelakon apa iki? Ngapa iki, Gok? Ngilowo, ngilowo mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngilowo. Eh, ra gaya. Kanggre kurat Janaka kepruk bota kowe. Tenan aku ga nek dak sepele iki ngene iki. Melaku kok njur halus. Dogan. Wis ben nengki wae. Ngopo? Aku ngaturake gegeng panuwun. Enggeng tanpa pepinjan toge. Padha-padha. Aku tutur no dalan sing anjuk marang kayangan toko malah jijiki wis ben nengke wae lho. Ayo melu lak aku tak melaku kowe ngetutke aku. Iya to Raden Janaka nekti tindak maring kayangan. Lamun cinendro kaya sekar puspa warna. Rasa nggo gendhing. Ana ana ora. Kuwi nggo gendhing puspa warna barang apa? Raden Janaka tedhak dateng kayangan Suralaya mawi gendhing lewung. Wes jan malah
ora karu-karuan dadine wong adikku. Gong, Bagong. Ora ngono kuwi Raden Janaka kuwi ora sembrono, ora lucu. Sing tuwaju. Iya, Degu. Murayu dibudhalake bebarengan padha numpak bis malam kok. Wis gek menyanggok malah kowe iki ruwake omongane Raden Janaka petuk kuwi. Malah dadi mumet siraku. Yo yo melu aku. Ayungku tak duduke dalane anjuk ning kayangan. Iya, pancen mengguno. Ayo dibudhalake Tuguk, ayo mangkat saiki. Tuguk, ayo mangkat saiki. Ya ayo, ya nek mangkat. Ana wong togang. Ora budhal. Yo yo mangkat yo. Ayo Tuguk budhal dina iki Tuguk. Di wong desa do guyu kabeh. Janaka kok polahe sak karepe dhewe. Nang tung jen. Nang tung blakon tak tung jen. Nang ngapa emang degep? Lha mlaku ku biasa wae. Wong desa do nang pinggir dalan guyu kabeh. Dong rasane Janaka kok edan. Gah aku nek ngono-ngono kuwi, engko tak walik tak dandani demit. Gah. Ora kok ngono kuwi. Aja lali suarane Tokyo. Ayo budal Tokyo. Ayo mangkat ora.